kawencaraken Ramayana kawedhar kanthi lampahan purwaning angkara murka. Editor Firmana Setyabudi, ilustrator Agil Wahyu Kusuma, kameramen Dani Rahmawati. Kadongengaken Ki Ngabehi, ngarah acara Ibu Tuti Ertno, sugeng mriksani saha sugeng midhangetaken. Trisang Maha Yogi sawusing semedi patra baan danguani ngali wijiling sasongko saking Mahasing asepi Mahasing asamun tarak rata tupunika nata muda ing negari Ngalengka diraja Atmadaning Resi Wisrawa Prabu Anom Dasamuka iya Wisrawa Tanaya Natkala Samana nedengipun tarak brata ing sukuning Gunung Gohkarna masuh amemasah budi manteng ciptane anyingkur gebyaring kadonyan ameper hawa nepsu sir cipta rasa budi karsa ingkang kasuwun muhung pikantuk kasekten ingkang pinunjul jagat tanana timbang lawan kasektening Dasamuka. Dasamuka ingkang midil mestaka sedasa midil saking saliranipun ingkang ibu Dewi Sukesi sirahipun sedasa saben setahun dipun kurbanaken dipun pagas mawi pedhang dipun aturaken dipun pisungsungaken mateng Sang Siwah Budya samono sampun 9 taun ndungkap taun ingkang kaping 10 Harisang Dasamuka dan sembah ireng brungu kapur-puri sang morbengra kahanan mengkang lan kanang sing kasih maweh muga wegong masiring belahan lan kanang pinujeng ari patalah Dewa Sang Hyang Siwah Budya. Aum Namah Shivaya. Aum Namah Shivaya. Kula ngaturaken pangorbanan setahun pisan sirah kula. Tunggal mboko tunggal sampun kula pagas
kula wadhalaken ing ngarsa paduka samenika sampun taun ingkang kaping 10. Yen Dasamuka ora diwene kasekten kang menjuli tak kethok sisan guluku dina iki. Om Awignawastu. Mengko dhisik nggir. Sarewa Dasamuka. Dan sembah mireng pun kaporo borisang ora beng yan kanang sing ase mawe upo sabe gong masing gelan Iwan kanang pinudweng are. Wah dalah. Katitik ampean paduka mboten ngambah Bantala paduka menika bangsanipun menapa? Menapa bangsanipun Asura, menapa raksasa, menapa dewa? Om Awignawastu namasidam sekaring kahono langgeng Dasamuka aja kaget. Jeneng ulun iki kang kok puja rina wengi jejuluk Mahadewa. Siwah Budya, Siwah Mahaguru. Ya Sang Hyang Pramesti iki ya ulun iki Dasamuka. Bela talah. Pangapunten kula konjuk sandhap ampean paduka pukulun. Ya Dasamuka ulun tampa sembahmu. Kula teka saben taun jeneng kita ngaturake wadal pangorbanan sirahmu. Sira iku mau lair dilairke dening Sukesi, sirahmu 10 mula sinebut Dasamuka. Tegese sirahe 10. Wis 9 taun saben sasi sura kok kethok sirahmu. Saiki kari siji ndungkap taun ka-10 arep kok kethok sisan nganggo pedang mentawa. Ora ulun lilani Dasamuka. Lah sebabipun menapa? Oh, ulun menika sirah-sirah kula piyambak. Nyawa menika nyawa kula piyambak sanes nyawanipun tiyang sanes. Pami pejah nggih. Kula lampahi piyambak sepinten larane wong mati niku sepinten Dasamuka. Aja matur kaya mangkono kulo isih dawa lelakonmu. Nganti kaya ngono aboting penandangmu iki jane kepengin gawe apa Dasamuka? Lho riye. Ulun Siwah Budya waleh-waleh napa. Kula ampun jeneng nata ing negari Ngalengka Diraja mboten kirang kamukten. Nanging menungsa menika menawi dadi wong kalan menika ngkerkaos. Wong urip menika asu gedhe menang kerae. Sing sapa jangkrak, sapa kuwasa nggih niku sing nemu kamulyan. Ning wong ngalah, wong kalahan niku mesti rekoso uripe. Lho. Ulun mula nyuwun kasekten ingkang memunjuli. Aja ngalahke Dasamuka. Bangsane dewa, menapa bangsaning menungsa, menapa bangsaning asura, ditya, uta, raksasa lan sakputuripun. Menangan dhewe Dasamuka. Ya Dasamuka. Yen pancen mangkono panyuwunmu, tak udaneni. Dasamuka duwe kasekten kang memunjuli. Umuring dawa sak serut, sak perkutut, sak bleketut. Kasektene ora bisa dikalahke dening dewa, asura lan manungsa. Mangkono sabda ulun Dasamuka. Iki wantine Dasamuka bakal ngelun jagat
Dasamuka bakal nguwasani jagat raya. Dasamuka dirgahayu. Dasamuka dibyahayu. Raseksa guru rupa risedeng Narendra yaksa lalaku kan malingkang ladalah kasembadan Sedyakuman Prasto paman sinuwun nderek bingah raos sing manah ilu sampun kasembadan Sedya Patuko sampun kapatedan wahyuning kamulyan sinuwun yo man anggonku tapa suwening 10 taun saben taun ngurbanke sirahku kang cacahe 10 mripatku 20 saiki dadi mungsa lumrah sirahku mung siji mripatku mung 2 ketrima dening Sang Hyang Siwah Budi aku duweni kasekten kang jagat tanpa timbang dasamuka ora bakal dikalahke dening dewa manungsa lan asura man Prasto nuli ukur menawi lajeng bakal tok coba man dari dasamuka sekti iki tenan apa ora awi Sang Hyang Guru kae kersanipun akar penguruk ratuning dewa Atarendra ya Bathara Sakra apa bener-bener sekti Mandraguna kok wani-wani dadi ratuning dewa man wi ngestaken dawuh tepakno sawegakno prajurit Ngalengka Dirajaya bebarengan ngluruk Suralaya sungsang bawana balik man monggo dulu ayo Padha Ngalengka mangkat dina iki Padha Ngalengka ayo woi ayo mangkat Purwadya Yo, mangkat to. Ayo munggah kayangan to. Waduh. Kayangan iki munggah gunung lho to. Ora apa-apa ayo munggah gunung. Aja wedi. Yo. Ayo to, ayo. Munggah gunung Kailas. Kreta Puspaka aja mung darat ayo ngambah ke kono mabur Kreta Puspaka ayo mabur ndi kayangan kuwi ndi ayo munggah kayangan Sudra kang bala tumingal prang sampo samyonga gawi ora tatet lepeng koto kayangkung manguntang mikin genjang angasimicel patinya mekali Putra Surawi Paka kaya buta singa rage mandek
Kowe iki bangsane apa? Padha delajikan nyedaki lawang sila matangkep. Aku Madyabala Ngalengka Diraja. Tumenggung Krida Manggala jenengku. Kowe iki bangsane apa? Kawruhana. Kula niki keluraing prajurit Dewa Durandara jenengku Bathara Citra Gada. Ayo medun. Medun aja nyedaki lawang sila matangkep. Ora sudi. Nderekke Ratu Gustiku Prabu Dasamuka bakal mbedah Suralaya. Wah, rewes bae tangem. Ayo. Titah dijang wani karo Dewa. Mas belum pengen amblas nyawamu. Mas bentar enggak. Oh, hati-hati so. Dulane yo sekti-sekti. Pecah dadamu. Loh, mati itu. Oh, sambato. Jam. Loh, loh. Waduh, mati aja. Kaya ngene. Waduh. Waduh. Sambato. Cah daku. Waduh, yo. Yo. Wah, lah salah. Wah, tapi berani. Mati lagi. Aduh. Lah salah. Oke, cah cilik-cilik. Oh, Patih Ngalengka ya. Tanding Patih Prahastu. Itu karpe dhewe. Wah, padha sak sire dhewe para buta. Ayo meduna. Sapa iki? Bathara Surya, ayo. Aku wis nguntapi nyawamu buta parat. Mabur lho. Wah, nyamber sirahku. Ayo. Yo. Yo ki. Ya, mundeli jubahmu. Aduh yo. Aduh. Pun mundur kemawon, Man. Bah, gatal. Ndi, para Indra ndi? Iki Dasamuka. Ora wedi karo para dewa. Ayo meduna. Aja mung padha mabur. Iki Dasamuka. Tak enteni ana kene, Bathara Indra. Ratuning dewa. Lho. Sapa kon dhuwur kae? Lho. Mabur numpak jaran sembrani. Weh. Ayo, tanding ngono Dasamuka. Mati aku. Wah, iku ora duwe tatanan iki. Tanpa nantang nyamber saka dhuwur. Ayo. Mungulun. Meduna aja mbak daran sembrani. Iya. Kepeksa nempiling dewa iki. Iya. Ayo iki sawangen tah iki lho Dasamuka iso ngalahani Bathara Indra. Ayo maju mungkun. Ora duwe tatanan. Ketiban pusakaku. Senjata bledek. Jadi jelantah tenan we parat. Ayo. Kyai Bajra Hirawana.
Badra Herawana leburin kasih Dasamuka dadi pengamun-amun kowe Dasamuka. Ora apa-apa kuat kok nampani bledek Dasamuka ora apa-apa kesamber bledek ora apa-apa. Dan sembah mireng mulun kapura bori sang morobeng tahanan ning kang lan kanang sing dasih maweh buka kawe gong ulun sampean kalah perang. Padha Suralaya iku wis tak bedah, wis dibedah dening Dasamuka. Mudhuna aku sing dadi ratuning dewa. Dasamuka. Dasamuka. Sukesi tanaya. Aku ngerti sejatine kowe iki wong becik. Sebab sira iku mau uga tedhak turuning para pendhita kang ngagungake Sang Hyang Wisnu. Sira iku anak Wisrawa, putune Begawan Padma. Aja ngawur-ngawu gawar, kowe iki bangsaning Asura kok arep ngratoni para dewa iku mau dudu nggone ya Dasamuka. Ulun iki mau jane ora kalah. Mung ulun ngerti gandeng dhewe iku mau cekelane kodrat wiradating Sang Maha Agung. Minangka tandha panungkul Bathara marang kita ulun paringi widodari putraku sak ketelune kang mbarep nama Dewi Antari angka 2 nama Dewi Kiswani angka 3 nama Dewi Triwati iku pinesti dadi jodhonira Dasamuka kandheka tekan semene wae anggon mungsuh para dewa. Dewa-dewa subhata marang sureng perang angudani arom-arom ngandanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sukamulat. Yo Bathara tak tampani widodari putramu tetelu. Dewi Antari tak pundhut dadi prameswariku. Angka 2 Dewi Kiswani tak entukke adhiku Yayi Kumbakarna. Angka 3 Betari Triwati tak entukke Gunawan Wibisana. Matur nuwun. Matur nuwun Bathara Indra. Matur nuwun Maratuwa. Ganggeng irim-irim arum tunjung merut nganan ngereng delak nyoang kronging sila kagunge angalingi kayu apune anamar amangsa kalalar keli amangsa
mangsa kalar keli mangsa kalalar keli. Bala pandom yok gumulung mangung sering soto Kurawa kambah mungkin sukatipe sanget kesinggol manahipun Dewi Dawati mriksani dipun gegabah dening Prabu Dasamuka nyanding Bahni Subrasta geni kang mungsak koneng gedene dangu-dangu kasebul babar dadi geni sak lumbung bandong gedene Dewi Widawati manjing madyaning kaono pejah obong Widawati aku nangis sapa nguyu iki parap tenan Widawati takon Sang Sirahudya pukulun wonten pundi paduka pukulun Tandya bala Pandhawa yuk mulung manging ring sata Kurawa kambah pukulun ratu miyos wah kedaton ing nggiri Kailas ngewak-ewake nek mbiyen gelem methuki aku saiki ora gelem methuki aku Pak oyak ayo bunuh aduh mati aku aduh tanganku kecepet gunung aduh mati aku aduh kecepet tanganku tobat pukulun tobat kula pukulun aduh tangan kula pepes tunggal pukulun aduh kula mertobat pukulun ya iku entuk-entukane wong kumalancang tumantaka ya kuwi Dasamuka kowe wani-wani ngoyak-oyak palenggan ulun ning nggiri Kailas ketepit tanganmu dadi pepes siji olehmu bengak-bengok berbeki semedi ulun berbeki saisining alas mula jenengmu tak tambahi Dasamuka ya Rahwana-raja kowe ulun kula nyuwun mriksa wonten pundi Sukmaning Widawati boleh ana ing lawanging panitisan. Wih, ngestokaken dawuh. Para miyarsa,
Mekaten gancaring carita wayang. Ingabe nyuwun pamit sak kanca mugi pepanggihan minggu ngajeng. Nuwun.